Sugeng Pepanggian wonten ing Renungan Painnan GKJ Purwantara Senin Kliwon April, Kah hebbu sekawan likur. Wausan kapedek saking Kalih Korinto gangsal ayat. Swalas, ngantas likur. Kawaos ayat 16 ngantas, Mulane wiwit saiki aku ora padha mbobot sak wiji-wiji wong maneh manut ukuraning manungsa. So. Amarga aku wis padha tau mbobot Sang Kristus cara kadagingan. Saiki aku ora padha mbobot panjenengane kanthi patrap mangkono maneh. Dadi sapa kang ana ing Sang Kristus iku dadi ditah anyar, kang lawas wis sirna lan kang anyar pranyata wis lan kabeh iku pinangkani saka Gusti Allah kang lumantar Sang Kristus wis ngrukunake kita kalawan panjenengane lan bus masrahake ayan karukunan iku marang aku kabeh Rahayu saben tiyang ingkang nampi pangandikanipun Gusti lan dipun estokaken wonten ing pagesangan pati tenanipun Haleluya amin Para sedherek ingkang kinase. Kawusan manggi enjing menika kanthi jejer gesang anyar. Mendaur ulang menika salah satunggal proses ingkang sanget kita lampahi supados barang-barang ingkang sampun amoh sampun rusak menika saged dados barang ingkang enggal malih. Saged dipun ginakaken malih. Lan ugi nggadahi nilai malih. Barang ingkang sawunipun kaanggep sampah lan boten migunani menika saged dipun proses daur ulang malih. Saehingga dados barang ingkang berkualitas tinggi. Ugi nggadahi regi ingkang inggil. Ugi wonten ing jaman sak menika sairing perkembangan teknologi banyu ingkang tercemar reged mboten layak minum dipun daur ulang malih dipun olah saehingga saged dipun konsumsi kangge kita sedaya para sedherek ingkang kinasih dumateng jemaat ing Korinto Rasul Paulus ngemotaken sintentos jatosipun gesanging manungsa ing sa Jawa Gusti awit dosa gesangi manungsa menika namung kados sampah ingkang dipun kempalaken ingkang nengga kapan wekdalipun dipun obong utawi dipun bakar ananging awit saking katresnanipun Gusti Allah Gusti ngutus ingkang putra Ontang Anteng Engkang boten tepang kalian dosa dipun damel dosa krote kita. Sami kasantosaken. Lan Gusti Yesus sampun nglampahi sangsara kasalib. Lan sedha kangge ndhek nyewahi kesang kita ingkang sampun rusak. Boten enten ajining pun menika saged kaanyaraken malih. Rasul Paulus ugi mboten ragu paring paseksi babagan gesangipun ingkang lami ingkang rusak lan mboten wonten ginanipun ananging sak sampunipun gesang ing ing Sang Kristus piyambakipun kraosaken gesang ingkang kinasih gesangipun manungsa sak awon-awonipun kita biji tumrap gesang kita kita menika tetep wonten ajinipun ing ajengipun Gusti Allah. Piyambakipun boten mangun-mangun nilar pun, supados saged manggihaken kula lan panjenengan sami. Wonten ing astanipun gesang kita ingkang sampun risak, boten wonten ajinipun saged dipun ewai dados manungsa ingkang enggal ingkang lami lan sampun katilar lan ingkang anyar sampun dumugi amin